Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Musiko Pemala pemirsa. Selamat pagi, hari ini mau belanja. Sudah lama gak ngonten belanja guys. Mau belanja dulu kemana ya sembuh sak gelemi. Sebenarnya gak nang luar angkasa ya guys ya. Kita lanjut. Kita asin iki yo stangnya sedikit mang. Cuma karena ini kan saya rai bantal guys. Dan kita lanjut lagi guys. Sawi mawon mbah. Sawi dah. Sawi guys. Halo. Guys, beli sik nang pasar nganu. Sawi. Ada amit. Kangkung. Gak gio. Oh. Buat nonton bayar. Mana? Wis. Buat. Anu mbah. Gambas. Nggih. Kali tempene setunggal. Guys, nang pasar mewah. Pun mbah. Pasar merah guys. Nggih. Kawan aku paling mungkin 5.000 jadi 9.000. Nggih. 9.000 pindu. 18.000 nih. Pun. Sekitar. Jadi 18.000 nih. Nggih. Guys, ini pasar merah. Sosis. Heeh. Sosis kamu. Sing apa ki lho salam. Sing cap salam ke ono. Sosis. Salam ki. Sosis kamu kuwi. Iya, oh iya. Ya. Isa sosis anu isa. Tak nggo campuran ning jangan-jangan. Saya aku mau pema apa neh lali. Nek lali sisan. Yes. Bawang saus. Satu. Terus jangan enak tok. Sudah sampai rumah guys, sekali-kali yo. Apa namanya? Jalan-jalan pasar merah cari juga sekali-kali nonton keluar ini nonton keluar ibu-ibu dia apalah guys yo sini ki bisa metu liburan ku ini anak liburan sekolah jadi bareng-bareng nek gak ngono yo pas rezeki pas hari libur iso uripku apa sih pemirsa yo ngenana keluarga mulai masalah ku yo ora tak kumpulin bendino guys. Belanja guys. Ini dulu tas dari Mbak Ani guys. Sak keluarga dulu untuk Mbak Deni ya. Anak Deni untuk Mbak Isma, Mbah Ru, Mae, untuk Mbah Kemi, untuk jadi ana namanya. Nek ngatem yo untuk. Yes. Awak iso tak nggo. Jadi ki nek pertanda ini ki ana jenenge ini ki gak gampang ngilang lho guys. Aku sakit ketok lemu terus pemirsa ngomong baik kan sakit ketok lemu yo. Iya mbak, col kabeh susuk aku di lemu. Biyen cungkring kaya wong kurang gizi padahal mangan ae kan. Yo efek hormon juga, efek apa neh. Tadi nek sing dimangan guys, nek omset anakku yo pas nekolo yo tak dhewe ngemil-ngemil ngene iki guys. Oh ya, wangi. Bakule lali lagi resep dhewe. Apa meneh nek musim hujan ya guys. Nek susune anakku guys. Musim hujan kuwi nek awake dhewe ora dikeki pewangi, ambune badhek pemirsa. Anyir ngono lho. Apane nek kadang kala kita nyuci baju terus gak kering. Segini 5.000 guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biasanya satu lusin segini. Kanggo pirang dino Mbak Eka wis. 12 dino. Biyen zamane aku isih kumpul ibu nang Jepang ki masih nggo mesin cuci tetep tak kei pewangi pemirsa. Yo kuwi menghindari apek. Cuma sekali-kali yo dolan main-main nang pasar merah guys.
Iki mang yo. Mbek pentol keri. Segini piro guys? Mau 4.000 guys. 24.000 untuk sak mini, bayang no guys. Apa saja Mbak Eka, kita unboxing ini belanja. Angkung guys, mbah kanggo piro pokoknya rumah kabeh. 4.000 guys. Sawi ijo, kasih Pak Osen. Gambas, jangan cucu ini ana gambas ana pentole nek gak ono sosis. Kenapa aku tuku sosis ya kuwi nggo campuran juga bendino. Pokoke sepenting awake dhewe iki ngontrol ya. Apa namanya? Nggo campuran, guys. Gitu. Ya, entah. Ini nganu pemirsa. Waktu mau liwat seret golek parkiran sing pas dalam mbahku iki jodoran karo Mbak Sriami. Mbak Sriami iki sih biasa apa diteri Pak Elunggu kok gini guys. Lumbu pinggir-pinggir kan super ya. Nah, ini satu papan. Ini 4.000 guys. Begini 4.000. Nanti urip ora lali. Wih, aku gak beli tepung tempe karena aku kemarin pas main ke rumah baru iki tuku tepung tempe masih guys. Lah ini baru yo kok pemirsa. Pulaan. Kucing kok aneh. Kucing kok ngambusi kangkung. Kucing itu lucu pemirsa. Tempe mentah doyan kucingku. Wafer. Tempe mentah itu sing di luar nalar protein nabati doyane kok yo tempe mentah lho guys. Tempe mentah iki tak irisi. Kan keri sak cuwe kan kari sak irisan ngono. Kuwi dipangan entek. Apa karena mambura gini kali ya guys. Lucu jeneng. Engko masak apa aku dhewe bingung guys masak apa. Bingung. Penting bahan sayur iki ono mulai. Tak ada kresek kae pemirsa. Aja dipangan hapus. Ki mangan kangkung. Lucu guys, kucing mangan kangkung. Ono lagi jono lagi. Tak selek ini guys. Kangkung cari sarane pemirsa iki taruh pesek, Mbak. Pemirsa lho sing saran. Yo pokoknya sepenting itu sampai tong dino ya jenis. Cek tamek pasar biasa. Mau nambah campur ya mau ngolongnya sih. Campur ulangnya itu berapa? Aku itu seberapa terus pemirsa. Gak tahu. Cak umpret dong aku ki. Ini yo guys yo. Bengi nek jangan teh aku nek jangan teh apa kadang kalau mau nyambel tok ngono terus pemirsa aku. Terus kuwi lho aku apa lagi? Goreng sego. Ini apa namanya? Lombok iki kanggo terus. Fokus perapat. Yo sebenarnya mau pengen pasar Kapuan. Pasar Kapuan ae kok. Mau nek pemirsa bosen nek aku ora bosen malah kerja tapi jenenge kebutuhan konten iki yo nek iku-iku ae iki sebelum kadang yo bosen guys. Kemarin ae wong aku ngonten iki ora ketong metu yo. Tahun baru terus jalan-jalan nang taman terus nang yo gimbal kowe ana pemirsa gak ngerti jadi aku nang omah ae kontennya cuma omah ae Mbak padahal baru 2 hari sebelumnya aku ngonten masak sambal tahu kecap padahal aku metu nang ndi mbek bojoku mbek anak-anak apa meneh aku nek ngonten omah ae kadang ngonten omah ae kadang kula iki pemetu ki wong lanang wis pemetu lagi kudu perencanaan iya tuku apa cah oh guys maksudnya metu terus gak apa karena aku ibu rumah tangga nontonnya metu ae kok omah
rakopen lho guys maksudnya metu terus iki delok sikone iki dalam arti aku ki posisiku ki ibu-ibu ngono lho guys maksudnya yo kita itu reseki guys tempene ki isek separuh urung dadi tempe tenanan ki sesuk akeh iso dimasak gampang ini tak ngambil ada tak tutup dulu kontenku ya nanti kontennya apa ya tonton aja guys ya maaf jika ada berkenan dan maaf kontenku metu yo niki blonjo buang jenis rumah tangga umumnya piye lah guys ya rumah tangga umumnya apa namanya umumnya apa lah yang jenis keseharian konten ya. Terima kasih sudah menonton. Moga-moga kontennya menghibur ya guys ya. Mau nonton balik guys. Aku pokoknya sopo aja sepenting tempat gue parkir ono ya tak tukoni guys. Gak maksud kadang kalau kan ini pinggiran ini nek maksudnya ki mau cuma beli kutok kan aduh nek nang tempat parkir langsung lho guys. Mang tempat selai iso dagang iso mulai ora leren golek tukang parkir. Kalau dini seneng andinge nek biasane nek tuku kayak bonjo. Mau pengen golek genjer alias eceng gondok. Kurang isu guys aku. Apa ndak aku subuh budal ya pasarnya. Aku ketemu Mbah Kemi. Ketemu deku Mbah Kemi guys. Isu Mbah Kemi udah. Oke, terima kasih. Aja lali lah kamu sampai keluarga Mas Gotong. Nah, anak lakinya mbak ikan yun sepuro sinyake. Semoga rezekinya kok lancar ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di konten selanjutnya pemirsa. Dadah. Guys. Yes, pemirsa, pegang sarapan dulu. Baru nanti masak.